bisa nih nangis. Yo ngono dhewe pentel yo genten pentilana ta. Yo ra metu to. Tak masak aku. Weh, conggono aku kok piye kok. Dan di tindakse ra apa. Ya terus piye? Iki mesti mau buka yo aku. Yo terus tak buka. Diluk mek nginceng kok. Nginceng ora jenenge dibuka yo kanggang buka. Yo heeh. Ngene iki piye aku? Yo ngopo lho? Ya aku nate susah malian. Lha nyapa? Engko malih beras kabeh kelong. Ya terus. Lha iso nggunakne aji-ajiku no malian. Sulapan to memang. Yo wis kuwi lah ini. Mat tahu. Endi? Jelas sudah. Bu. Wes males ngene iki aku dhewe sing kesel. Ndang gawe dhewe. Masak dhewe, ndombah dhewe. Dewi bojo iso ikut. Nak ngalih HP, nak ngalih HP. Rasane dhewe to iki. Pengin buka tangan sing ada brengkal-brengkal. Iki nggone beras iki ndi to ya? Ya. Ora seprono seprene karo nggon beras jan kebocor ta. Kayak apa rapi ya. Loh, ora lho, jadi selama iki awakmu tak ndelik niki. Ora ndelik aku jipok. Ya apa bedane ndelik karo jipok iki? Ora to yo beda to lah. Bedane piye? Beda. Terus iki arep piye? Mulai aku nyapa. Terus akhirku to. Nasib anak iki. Yo anak ya anak yo penono to. Aku dhewe sing ngopeni. Iyalah. Lek nangis. Nangis yo peng ono. Rek kok. Yo wis ngene ae iku tak mulek nangis. Gon lek kowe nemu aku kae wis tak mulek aku. Wis nangis ae. Yo. Lek nemu aku ning ndi yo. Kok wadok. Yo wis ta no. Wis tak tinggal. Kojo to. Wis tak tekan aku to. Enggak. Wah, ini kemarin ya mau menunggu dari aku, yo, tak tenang.
Mariam.